Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa asrar. Nubzatun utaiki iku ana cuplikan min akhlaki saking pira-pira akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku asalan nasi luwih bagus menungso apane akhlakon akhlake. Waqat mata kau teman-teman ngelam. Teman-teman ngelam. Ing Kanjeng Nabi sapa Rabbu pangerane Nabi Ta'ala maulur Allah biqol daya Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka satune sira Muhammad iku ala khuluqin yakti ing atase akhlak budi pekerti adil kang agung. Wa ja'ala dadake sapa lan nabi qudwatan ing panutan lil muslimina kaduwe wong Islam kabeh fi aqwalin dalam pira-pira dawuh Kanjeng Nabi wa af'alan pira-pira penggaweane Kanjeng Nabi tu tindak lampah Kanjeng Nabi kama kala kaya oleh dawuh sapa Ta'ala laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana yakti temen ana iku lakum kudu sira kabeh fi Rasulillah ing dalem Rasulullah uswatun teladan hasanatun kang bagus. Wa qad arsalahu lan temen ngutus ing Rasulullah sapa Allah Gusti Allah kamila supaya ento nyampurnaken sapa Rasul al-adab ing adab wal akhlaq lan akhlak. Wa fil hadisi buistu den utus sapa ingsun utamima krana nyampurnaken sapa ingsun makarimal akhlaki ing pira-pira mulyane akhlak. Disekelumit dari akhlak Nabi. Nabi adalah manusia yang terbaik akhlaknya. Allah Ta'ala memujinya dengan firman-Nya wa innaka sungguh engkau seorang yang meliputi pekerti yang agung. Surat Al-Qalam ayat 4. Allah Ta'ala menjadikannya sebagai teladan bagi kaum muslimin dalam perkataan dan perbuatannya. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, adalah bagi kamu dalam diri Rasulullah terdapat teladan yang baik. Al-Ahzab 21. Allah telah mengutusnya untuk menyempurnakan adab dan akhlak. Dalam hadis, aku diutus Allah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, wa inna min akhlaki lan sak temene iku setengah saking pira-pira tindak lampah itu akhlake Kanjeng Nabi al-ifatu utawi Joko apa jenenge? Joko awak. Wal qanaatu lan rimo yardori do sapa nabi minal libasi saking pira-pira pakaian wa ta'amilan daharan bil maujudi lan perkara kang wis ana wala yasal ora takok sapa nabi anil mafqudi saking perkara kang ora ana. Wa dzamalan ora maitu ora pernah moto maitu sapa nabi to aman ing panganan kotun kelawan babar khali babar pisan blas. Lakin in a'jabahu tetapi lamun gumunake menginake nabi ing to'am utawa to'am ing Kanjeng Nabi ngono. Akalahu mongko dahar nabi ing to'am ing lamun sengit nabi ing to'am taroka mongko ninggal nabi ing to'am. Wa ma baghadahu lan ora tau nglarakake tembentukake nabi ing to'am ila gari maring saliyane nabi. Layat lubura tau njaluk nabi min akhatin saking wong suci san ing suci-suci. Walaya mutulan ora tau ndawakake sapa nabi aina ing netrone Kanjeng Nabi netro kali Kanjeng Nabi lama maring barang ing dagore kang ana sandinge liyane Kanjeng Nabi. Wa kana lan ana sapa nabi ku haliman aris layak dobu ora tau sengit ora tau
jenenge iku bendu nabi sabiran hale wong kang sabar alal bali ngatasi bilai wal adalan piloro ya'fu ngapura nabi anil ladzi saking wong-wong yusiu kang gawe Allah sapa alladzi lillahi maring nabi mutawaddian tur andap asyaril ghusli sagiri maring bocah cilik wal kabir lan wong tuwa wa min tawadduhi lan iku saking tawadhu Kanjeng Nabi utawi satemene Kanjeng Nabi iku ida amaro ngoten tatkalane tindakan atau liwatan Nabi bisi bini tetemu kelawan bocah cilik salim mongko ulah salam Nabi alaihi madasi sibyan pira-pira bocah wa idza ta'ahu lan tatkalane ngundang ing Nabi sapa hatun wong suci ujibu mongko nekani to nyembaden Nabi ing ta'ahu bikolihi kelawan dawuh Nabi labbaika nggih siap labbaika dene nyembadani kula ing pengundan panjenengan wala yuhibbulan ora demen sapa Nabi ayakuma ing yen to ngadeg sapa lahu krana Nabi sapa hatun wong suci mimma jlihi saking pelunggane ahad wa kana ana sapa nabiku yakhitu jahit Nabi sapa ing rasuane Nabi wa yakhshifu lan nambal sapa Nabi na'lau ing terumpah to sandale Nabi wa yaknusulan nyapu sapa Kanjeng Nabi baitahu ing daleme Nabi wa yakhtumu lan ngladeni Nabi Allahu ing keluargane Nabi wa kana lan ana sapa Nabi ku yastari tuku Nabi asa ing suci-wici fa yang mongko nganggo gawa dhewe Nabi ing ila baite maring daleme Nabi binasilawan awak dhewe Nabi Faya kulo mongko ngucap salahu maring Nabi sapa sahibu sahabat Nabi atini maringaken panjenengan ing ingsun amilhu mongko bakal kula mongko betakake kula ing syai faya kulo mongko dawuh Nabi sahibu syai utawa kang duweni suci hak luwe berhak luwe ngahake bihamil lan gawa syai termasuk akhlaknya adalah kesucian diri dan rasa puasnya dengan apa yang ada atau qanaah. Beliau menerima pakaian dan makanan yang ada dan tidak menanyakan yang tidak ada. Beliau tidak mencela suatu makanan sama sekali. Akan tetapi jika disukainya beliau makan dan jika tidak menyukainya beliau meninggalkan. Beliau tidak menyuruh orang lain membencinya dan tidak meminta apa-apa dari seseorang. Beliau tidak memandang atau mengharap pemberian atau milik orang lain. Beliau seorang pemaaf yang tidak marah. Beliau bersabar atas cobaan dan gangguan yang menimpanya. Beliau memaafkan orang yang menyakiti hatinya dan rendah hati terhadap anak kecil maupun orang dewasa. Termasuk kerendahan hatinya adalah apabila beliau berjalan melatih anak-anak kecil, beliau memberi salam kepada mereka. Bila seorang memanggilnya, maka beliau menjawabnya dengan perkataan labbaik. Beliau tidak suka seseorang bangun dari tempat duduknya untuk menyambutnya. Beliau menjahit bajunya, memperbaiki sandalnya, menyapu rumahnya, melayani keluarganya. Beliau membeli sesuatu lalu membawanya sendiri ke rumahnya. Kemudian sahabatnya berkata, berikan kepadaku agar aku membawanya. Maka beliau berkata, pemilik sesuatu lebih pantas untuk membawanya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, wa min akhlaki setengah saking akhlake Kanjeng Nabi asyaja'atu tawi kentel wal ikdamu lan maju wa kana lan ana apa suja'u kentele Nabi wa ya sujaiku alladzi wong yakrubu kang parek sapa alladzi minhu saking musuh wil harbi ing dalem peperangan likurbi krana pareke alladzi minal adwi saking musuh wasyabulan wasabatulan natepi alal mabadi ing atase permulaan gon kawitan permulaan wasabulan sabar ala ada ilwajibi sabar ing atase nekane kewajiban biro bil akobati kelawan nanggung biro-biro aku akibat
asyadidati kang banget abote wal adiyati lan pira-pira piloro al adimati kang agung wasidku lan temen wal amanatu lan kena den percaya fi jami aqwalin dalam sakabehane pira-pira dawuh nabi wa afalan pira-pira tindak lampe nabi hatta asdara singgo kuncara sapa nabi bena kaum ing dalem antarane kaum nabi bila kopin Muhammadin kelawan lakop Muhammad al-Amin kang penatin percaya al-Amin. Termasuk akhlaknya adalah keberanian. Orang yang pemberani mendekatinya pada waktu perang karena beliau dekat dari musuh. Teguh di atas prinsip, sabar dalam menunaikan kewajiban meskipun ada hambatan-hambatan yang berat dan gangguan-gangguan yang besar. Berkata benar dan bersikap jujur dalam semua perkataan dan perbuatannya hingga beliau tersohor di antara kaumnya dengan julukan Muhammad al-Amin yang jujur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa nabi iku syadidul khaufi banget wedine minallah saking Allah taala kasira hayai tur akeh isine adi masyafaqati tur gedhe welase wa rahmati lan tegese rahmati walase wala yu'dhi ora pernah nglarakake nabi insana ing menungso wala hayawanan ora pernah nglarakake hayawan wa yarhamu lan melasi sapa nabi al fuqara ing pira-pira fakir wal masakin lan pira miskin wa tasaddaqu lan gawe sedekah sapa nabi alim atase fuqara masakin kasiran hal akeh wa yajibuhum lan nyembadani sapa nabi hum ing fuqara masakin idza ta'au nalikane padha ngundang sapa fuqara masakin nabi fa yaqulun qadhar sapa nabi ma'ahu bareng sertane fuqara wa masakin wa yazuru lan ziarah sapa nabi mardhahum ing wong lorone fuqara masakin wa kana lan ana sapa nabi iku akraman nasi luweh loman-lomane menungso layar ora tau nolak sapa nabi man ing wong tolaba kang nuput sapa man saking nabi syane suci-wici wa dalam yajilan nalikane ora nemu sapa nabi ing dalam sani nabi mayuti ma ing barang ing ma ora nemu ma ing barang yuti kang bisa aweh nabi ing ma wa atahu mongkon janjani nabi ing man bi itohi kelawan paring ma fi waktin ing dalem wektu akhir kang weneh wa ja'ulan teka ing nabi sapa rajulun wong lanang data yaumin ing dalem suci dina fasalahu mongko nyuwun sapa rajul nabi fa'atahu mongko paring sapa nabi ing rajul gunaman ing wedhus sadat kang ngebak-ngebaya apa wedhus ma ing barang bayina jabalane ing dalem antane gunung loro Paraja mongko bali sapa rajul lakum maring bali maring kaum rajul faqala mongko ngucap sapa rajul aslimu padha manjing Islam sira kabeh fa inna Muhammadan mongko sakjane Nabi Muhammad ku yutawe sapa Muhammad atau ama ing kaya apa paringe wong layak kang ora wedi sapa alfaqota ing ora wedi ing kefikiran. Beliau sangat takut kepada Allah Ta'ala, memiliki banyak rasa malu, besar kasih sayangnya dan tidak mengganggu manusia maupun hewan, serta mengasihi kaum fakir miskin. Beliau banyak bersedekah kepada mereka dan memenuhi panggilan mereka jika mereka memanggilnya. Beliau makan bersama mereka dan menjenguk orang yang sakit di antara mereka. Beliau orang yang paling pemurah dan tidak menolak orang yang meminta sesuatu darinya. Apabila tidak menemukan sesuatu padanya, beliau berjanji untuk memberinya di lain waktu. Pada suatu hari, datanglah seorang laki-laki kepadanya meminta sesuatu. Maka beliau memberinya kambing yang banyak yang menutupi di antara dua celah gunung. Kemudian ia yang diberi itu kembali kepada kaumnya dan berkata, masuklah kamu di dalam agama Islam. Sesungguhnya Muhammad memberi pemberian sebagai orang yang tak takut miskin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa nabi ku yarhamu melasi sapa nabi al khatima ing pembantu. Pelayan layan haru ora tau nyentak sapa nabi khatim ing pembantu kotun hale babar pisan wa ya'muru lan perintah sapa nabi bil afi kelawan ngapura al khatimi saking pembantu ida golata ta golita nalikane luput sapa khatim. Wa yashfiqu lan melasi sapa nabi melasi ala sibyane ing atase pira-pira bocah. Wa yusallimu ala salam nabi alim atase sibyan. Fa idza sholla mongko nalikane salat nabi wasa melan midhanget nabi krungu sapi sopyan ing bocah. Ya bi khalalakin nangis sapa sopi khaffafa mongko nyepetaken nabi salat ing salate nabi. Wa dzata yamin dalam suci dina takhulam lebu sapa Sayyiduna Hasan Said kita Hasan radhiyallahu anhu wa halu tawina Hasan iku sing kurun cilik wa nabi halu tawi nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa tawi Hasan kala ora sahal wa da Hasan usagurun wa nabi halu tawi nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli lagi sholat nabi faroki bamengko numpak sapa Hasan doro ing gigire nabi wa halote nabi sajid lagi sujud Babda mongko ngalonaken sapa nabi fi sujudi dalam sujud nabi syafaqatan krana welas ali ngatasi Hasan hatta nazala hingga turun sapa Hasan anu saking gigire nabi wa kana lan ana iku li Anas kati Anas bin Malik radhiyallahu anhu sapa akhun tulur lanang yukalu den ucapake lau kedue akhun apa Abu Umar wa kana lan ana iku lau kedue Abu Umar apa nugur aita irun tegese manuk sogirun kang cilik ahmarul mingkori kang abang cucuke yal abu hal lagi tulanan kang tulanan sapa Abu Umar bi kelawan nugur famata mongko mati apa nugur manuk imau fatakhlam kom mlebu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam zatayam endal musjidina para mongko ningali sapa Nabi alwalada ing bocah hajinan kang lagi susah fakolam ko dawuh sapa Nabi masya'nuhu maiku apa saknu utawi tingkai walad nyapa lagi susah yuk kilatin atorak lautin nabi mata apa do mata wis mati apa nugaruhu manu walad fakola nabi Abu Umar Abu Umar ma fa'alan nuger main apa fa'alang lakoni apa nuger manu cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau menyayangi, mengasihi pelayan dan tidak pernah membentak seorang pelayan pun. Beliau menyuruh memaafkan pelayan apabila salah. Beliau mengasihi anak kecil, memberi salam kepada mereka apabila sedang mengerjakan sholat dan mendengar anak kecil menangis. Beliau meringankan sholatnya. Pada satu hari masuklah Sayyidina Hasan yang masih kecil ketika Nabi sedang sholat. Kemudian ia menunggangi beliau naik punggung di saat beliau sedang sujud. Maka beliau pun membatalkan sujudnya karena sayang kepadanya hingga ia turun dari punggung beliau. Adalah Anas bin Malik mempunyai saudara laki-laki bernama Abu Umar yang mempunyai seekor burung kecil berparuh merah sebagai teman bermainnya. Kemudian burung itu mati. Pada suatu hari Nabi datang menemunya. Beliau melihat anak itu bersedih, maka beliau bertanya, kenapa dia? Ada yang menjawab, burungnya mati. Maka beliau pun bertanya, hai Abu Umar, apa yang dilakukan Nugair? Nugair itu manuk gelatik, jadi kanggo ngerem-ngerem untuk menghibur. Bismillahirrahmanirrahim. Nubzatun utawi ana cuplikan maneh min akhlaqi saking bera-bera akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ku hasanal muamalati bagus muamalai bagus pergaulane.
amalah to pegawean pergaulane jasabi maring pira-pira sahabate Nabi. Ya betasi mesem sapa Nabi fi wujuhim ing dalem ana ngarepe ashab wa yubasituhum lan gawe jembar sapa Nabi ing ashab wa yabda'uhum lan ngawiti sapa Nabi ing ashab bisalami kelawan salamul musafahati lan salaman. Wa yusiruhum lan apa ya ndisiake to milihake Nabi ing ashab, milihake Nabi tu ndisiake mementingkan Nabi ing ashab ala nafsi ngalake ngatas awak dene Nabi hatta habu sing kon temen sapa ashab ing Nabi aksara kelawan luwe akeh min angkusim tinimbang awak dhewe ne ashab. Bismillahirrahmanirrahim. Min ashab saking timbang awak dhewe ne ashab hatta habu sing padha demen sapa ashab Nabi aksara kelawan akeh min angkusim tinimbang awak dhewe ne ashab wa auladilan pira-pira anak ashab. Wa kana lan ana sapa Nabi ku yahtarimu mulyaake sapa Nabi aljaro ing tangga wa ya'muran perintah sapa Nabi bil isani kelawan bagusi ilahi maring tangga. Wa qala ngendika sapa Nabi maratan dalam suci ambalan li ahadi ashabihi maring salah sijine pira-pira sahabat Nabi ida tobakhta nalikane masak sapa sira marokotan ing duduh Faaksir mongko ngeke ana sapa sira ma ing kuwahe to banyune duduh banyune maroko wa ta'ahad lan neliti-neliti yo sapa sira cironaka ing tangga sira wa kana lan ana sapa nabi kuwi yakri nyukui sapa nabi adha ing daya wa yusinu lan bagus sapa nabi ila qaribi maring pira-pira kerabate Nabi wala majat semasane teka ila maring Nabi sapa murtiatuhu wadon kang nusuni Nabi Sayyidatuna Halimah rupane Sayyidatuna Halimah As-Sa'diyah radhiyallahu anha wa huwa halu tawi Nabi ku jalisun lagi lungguh basatan kumbeber sapa Nabi lah krana Halimah ridaahu ing slendange Nabi wa qadolan nyukupi sapa Nabi hajatiha ing pira-pira kebutuhane Halimah. Wa kana lan ana sapa Nabi kaya jillu ngagungake sapa Nabi amahu ing pamrene Nabi al-Abbas rupane Abbas ijlal wati kelawan kaya oleh ngagungake wong tuwa atau bapak wal walidati lan ibu. Sekelumit lagi dari akhlak Nabi bagian kedua adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berlaku baik pada para sahabatnya. Beliau tersenyum dan bersikap ramah terhadap mereka dan memulai salam serta berjabat tangan dengan mereka. Beliau mengutamakan mereka daripada dirinya sendiri hingga mereka lebih mencintainya daripada diri dan anak-anak mereka. Beliau menghormati tetangga dan menyuruh berbuat baik kepadanya. Pada suatu hari beliau berkata kepada salah seorang sahabatnya, apabila engkau sedang memasak kuah maka perbanyaklah darinya dan bagikan kepada tetangga-tetanggamu. Beliau menghormati tamu dan berbuat baik kepada kerabatnya. Menyuguh atau menghormati tamu. Ketika datang kepadanya wanita yang menyusuinya, Sayyidah Halimah Sa'diyah, di saat beliau sedang duduk maka beliau menggelar kain serbannya dan memenuhi keperluannya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menghormati pamannya Al-Abbas seperti penghormatan terhadap ayah dan ibu. Wa kana lan ana sapa nabi ku yadzkuru eling sapa nabi ahdas suhbati ing janjine kanca al-qatimati kang dingin. Wa yaqulu lan dawuh sapa nabi inna husnal ati sak temene bagus janji iku minal iman setengah saking iman.
Faba'da wafati Sayyidatina mongko ing dalem sause wafate Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Idza dzabaha tatkala nyembelih sapa Nabi syatan ing wedhus. Kosa mongko bagi sapa Nabi lahma ing daging wedhus ala sadiqatiha ing atase pira-pira kanca wadone Khadijah. Wa idza utila nalikane den tekane Nabi bihadiatin kelawan hadiah. Kala mongko dawuh sapa Nabi idhabu budala sira biya lan gawa dia ila baiti fulana maring dalem eta omahe wong wadon iki. Fa innaha mongko sedune fulana kanat ana sapa fulana ku soti kotan kanca wadone Khadijah ketu Khadijah. Wa idza faqata mongko tatkalane kasaben sapa rajul wong lanang min asabi sangka pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Salah satu yamin ngeti ora roh 3 dina ing masa 3 dina. Saala mongko takon sapa Nabi anu saking ashab fa ing kana mongko lamun ana sapa sahabat juga iban lunga. Da'a mongko tunggaken sapa Nabi lahu maring sahabat sing lunga. Wa ing kana lamun ana sapa syaitan ana omah, syaitan iki ana jarahu mongko nekane jarah tilik sapa Nabi ing sahabat. Wa ingkan lamun ana sapa sahabat iku maridan lara ate mongko ngindangi tilik Nabi ing sahabat. Wa kana ana sapa Nabi dawa'atan nalikane janji sapa Nabi bisa ing kelawan suci-wici ya fi mongko nuhune sapa Nabi bi kelawan syah. Wayan halan nyegah sapa Nabi asyatan kelawan banget nyegah an ikhlafil wa'di sangka nulayani janji. Wa kana lan ana sapa Nabi ku yuhibu demen sapa Nabi ayun azima yen to ngruntutake sapa Nabi amal ing pira-pira penggawene Kanjeng Nabi. Wa itqina halan nekuni sapa Nabi ing amal. Wa yaqulan dawu sapa Nabi innallaha satemene Allah iku kataba nulis sapa Allah lisana ing kebagusan ala ukuli syai ing atase saben-saben suwi-suwi. Wa yaqulan demen sapa Allah aidan Nabi aidan halimane an-nadzafata ing bebersih fi jamil asya'in dalam sekabehane pira-pira perkara. Itu amin dalam dare Nabi wali basilan pakane Nabi wa maskani lan daleme Nabi. Wa ya'mulan perintah sapa Nabi bin nadzafati kelan bebersih. Kama qala qail dawuh sapa Nabi fi hadis Nabi an-nadzafatu minal iman. An-nadzafatu bebersih ku minal iman setengah saking iman. Nabi mengingat masa persahabatan yang lama dan beliau bersabda sesungguhnya memelihara persahabatan termasuk pengamalan iman. Sesudah wafatnya Sayyidah Khadijah apabila menyembelih sekambing maka dibagikannya dagingnya kepada teman-teman Khadijah. Apabila beliau diberi hadiah maka beliau berkata bawalah ia ke rumah si fulanah, ia adalah teman Khadijah. Bila mana tidak menjumpai salah seorang sahabatnya selama 3 hari beliau menanyakannya. Jika ia bekerja jauh maka beliau mendoakannya. Jika ia berada di rumah beliau mengunjunginya dan jika ia sakit maka beliau menjenguknya. Apabila menjanjikan sesuatu beliau menepatinya. Beliau melarang keras pelanggaran janji. Beliau suka mengatur pekerjaan-pekerjaan dan menyempurnakannya. Nabi bersabda sesungguhnya Allah memerintahkan kebaikan atas segala sesuatu. Menulis kebaikan atas segala sesuatu. Beliau menyukai pula kebersihan dalam segala sesuatu, makanan, pakaian dan tempat tinggalnya serta menyuruh memelihara kebersihan. Beliau bersabda dalam hadisnya kebersihan itu termasuk bagian dari iman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa nabi iku idza masa nalikane melampah sapa nabi layal tafitu mongko ora noleh sapa nabi yamin khalin dengan wala shimalan ora menoleh ngiwa.
Wa idza kala nalikane dahar sapa nabi la yakulu mungko ora tau dahar sapa nabi ila ayas bai'a maring yen to warek sapa nabi amalan krana nindakake biqaulin ta'ala wa kulu wasyrabu wa la tusrifu wa kulu mangan sira kabeh wasyrabu lan ngombe sira kabeh wa la tusrifu aja leluwen sira kabeh. Inna sunni Allah iku la ikhbara daman sapa Allah musyrifun ing pira kang leluwen kabeh. Wa idza takallama lanalikane guneman ngendika sapa nabi tasira mongko nyendhek sapa nabi ala qadir hajati ngatasi kira-kirane kebutuhan. Wa yaqulu anta sapa nabi manutai sapa kusumata menung sapa naja mongko selamat sapa man. Wa kana lan ana sapa nabi yuhafidu ngreksa sapa nabi ala qati ngatasi pira-pira wektune nabi. Fasiru mongko dadi sapa nabi Waya sirifuha mongko nggunakake sapa nabi ing wektu kula iskabine wektu fi taati rabbin dalam taat marang pangerane nabi wa fil hadis kana sapa nabi yadhkuru eling sapa nabi Allah ala kulli ahyani ing atase sekabehane pira-pira wektu nabi wa yakumu lan jumeneng sapa nabi ing ibadah menele sangka wengi hatta ya tatafattara sing abuh apa kodam dalaman lurune Kanjeng Nabi. Nabi pada waktu berjalan tidak menoleh ke kanan ke kiri. Apabila makan tidak sampai kenyang. Allah berfirman makan dan minumlah dan janganlah berlebih-lebihan. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang berlebihan. Pada waktu bicara hanya bicara seperlunya. Sabtunya siapa yang diam ia selamat. Beliau melihara waktu menghabiskan seluruh dalam mentaati Allah Tuhannya. Dalam hadis adalah Nabi menyebut nama Allah dalam seluruh waktunya dan sholat di tengah malam hingga pecah kedua telapak kakinya. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbatul walidaini teku nerangaken cinta atau demen wong tuwa loro. Inna walidaika sak temene wong tuwa loro sira iku yuhibbanika demen sapa walidaika ing sira muhabbatan kelawan demen azimatan kang agung. Wa huma utawi walidaik iku sabab wujudika wong sababe wujud sira iku sabab dadi wong loro dan dadi sebabe wujud sira wakot taibalan temen-temen kangelan sapa walidaika taiban kasiran kelawan akeh fitar biatika ing dalem oleh didik sira. Walakin nahum matapene wong tulur iku masrurani den bungahake karone bidzalika lan mengkono-mengkono kangelan. Fa muka mongko utawi bu sira iku hamat kang ngandung sapa ing sira fi badin dalem wetenge tu kandungane. Tis'ata asyurin ing dalem apa jenenge ing dalem mangsa 9 pira-pira wulan. Sumarduat kanuli nyusoni sapa ing sira waya utawi miku sapiratun wadon kang sabar ala abil hamli ing atase pira-pira kangelan ngandung warada lan nusoni wa tanat lan ngati-ngati sapa pinadofati jismika kelawan bersihake awak sira wasiapi kelan pakan sira. Wasona atlan agawe sapa mala bisa ka ing pakaian sira alayinata kang alus warotabat lan nertibke to ngatur sapa pirosaka ing selimut sira to lemek sira anadifa kang bersih wa taradat lan nolak sapa angkasane sira albaudo ing nyamuk itana mas supaya bisa turu sapa sira mustarihan kelawan enak. Wa hafizut kalan jaga sapa ing sira fi kulli waktin ing dalam saben-saben waktu minggu 5 saking sakabehane barang yudika kang larakake apa mak ing sira ida maseta nalikane lumaku sira aku atau lungguh sapa sira aula ita utawa dolanan sira aura kota utawa turu sira waya halat iku alate waton hayat kang nyawisake sapa alate laka krana sira ta'ama ing panganan sira. Wa'alamat lan mulang sapa ing sira almasya ing lumaku wal kalam lan mulang ngomong wa malan barang asyara kang luwih akeh wa maksar mindah akeh
wa mangsara mintahake farohaha bungahake umika wa malan poh man mindahe poh aksara ngekehake apa ma farohaha ing bungahe idza tada'ta nalikane mulai sapa sira tamsi khale lumaku sira au tatakallama utawa ngomong sapa sira. Mencintai kedua orang tuamu sangat mencintaimu dan menyebabkan keberadaanmu. Keduanya amat payah memeliharamu, akan tapi keduanya gembira atas hal itu. Ibumu mengandungmu dalam perut selama 9 bulan, kemudian menyusui dan sabar menanggung kepayahan hamil dan menyusui. Ia memperhatikan kebersihan tubuh dan bajumu, membuat pakaian yang halus serta mengatur tempat tidur yang bersih. Ia mengusir nyamuk darimu agar engkau bisa tidur dengan tenang dan memeliharamu dalam setiap waktu dari segala sesuatu yang mengganggumu pada waktu engkau berjalan atau duduk atau bermain ataupun tidur. Dialah yang menyiapkan makananmu dan mengajarimu berjalan dan berbicara. Alangkah sangat gembiranya bila mana engkau mulai berjalan atau berbicara. Saiki wa abuka uti bapak siraku yakhruju metu sapa ab kula yamu ing dalem saben dina minal baiti saking omah sabiran khali sabar ala ta'abi ngatasi kangelan wal kharilan panas wal baradilan adem. Liyak sipa supaya megawe temerga oleh sapa abuka malan ing bondo yung fiku bisa mbiayai tanafakoi sapa ab ing mal alaika ing atase sira. Biaya lona fakohake sapa ab ing mal alaika ing atase sira. Wa ala ummika lan ing atase ibu sira wa jami usrati lan sekabehane keluarga sira. Fayastari muka tuku sapa bapak laka krana sira alamala bisa ing pira-pira pakaian wal atimata lan pira-pira panganan. Wa kula malan sekabehane barang tata jukang butuh sapa sira limaring mamisla ol atawati umpamane pira-pira prabot. Bislal adawatil matrusiyati umpamane pira-pira prabot madrasah wa goriya saliyane adawat wa idza talabat lanalikane nubrih wa idza talabta lanalikane nubrih sapa sira min saking abuka saking suci-wici fi kang ing dalem sek manfaatuka utawi ana kemanfaat sira lam yamnau kamangka ora nyegah sapa bapak ing sira min sangka sek balik tika balik paring sapa abuka ing sira maksudaka ing tujuan to maksud sira pikuli farik lawan sekabehane bunga wasudu lan seneng. Setiap hari ayahmu keluar dari rumah, ia bersabar atas kepayahan panas dan dingin untuk memperoleh harta yang akan dibelanjakannya untuk kepentinganmu, ibumu dan seluruh keluargamu. Maka ia membelikan bagimu pakaian dan makanan serta segala sesuatu yang kau perlukan seperti alat sekolah dan lain. Apabila engkau meminta sesuatu yang bermanfaat bagimu, ia pun tidak menghalangimu darinya dan memberimu apa yang engkau inginkan dengan amat gembira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa buka te bapak sira aidan khalimane ku yuhibu demen sapa abang ta sing urip sapa sira sehal jimi khali sehat awake saliman tur selamat minal atas sangka piloro wal marad lan tegese lara penyakit wa amal wal marad lan penyakit walidalan karon mengkono yuhibu yamna nyegah sapa bapak angka sing sira kula sing sakabehane suci-suci dulu kakang bahene apa sing sira wa ya'muru lan perintah sapa bapak sira bil muhafadzati kelawan jaga ala sihati ngatasi kesehatan wa yukibulan demen sapa bapak angtang syaita juga sapa sira al akhlaq ngatasi akhlak al fasilat al fadilat yang utama wal adabilan adab al kamilat kang sempurna walidalan karena mengkono yukibu yan hakanya nyegah sapa abu kain sira an mujalasatil asyur disangking pelungguan Allah. Waya bulan demen sapa ang takuna yen ana sapa sira kumpi musne ang takuna yen ana sapa sira fi mustaqbilaka ing dalem dina mburi sira masa depanmu iku rajulan dadi wong lanang kamilan kang sempurna fi ilmin dalem ilmune rajul muhadzaban tur kang bersih fi akhlaqi dalam akhlaqi rajul mutamasikan muhadziban kang tukang bisa bersihake fi akhlaqi mutamasikan tur kang bisa jejegake bitin kelan agama rajul mu'tabiran tur kale dadi ibarat contoh benasi dalam antare menungso ya statiu
kuwasa sapa rajul ayang fa'ayen to bisa manfaati sapa rajul nafsi ngawadine rajul wa qaum lan kaum rajul walidhalika lan krana mengkono-mengkono yuhibbu sak teruse atau khelakang lebakaken sapa abuka ing sira al madrasah ing madrasah wa fakolan paring nafkah sapa abuka ala taklima ing atase belajar sira. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamu juga ingin engkau hidup sehat jasmani selamat dari gangguan dan penyakit. Oleh karena itu ia mencegah dari segala sesuatu yang membahayakanmu dan menyuruhmu untuk memelihara kesehatan. Ia ingin agar engkau tumbuh dalam akhlak yang jujur, yang luhur dan adab yang sempurna. Oleh karena itu ia melarangmu bergaul dengan orang-orang jahat dan ingin agar ia di masa mendatang engkau menjadi seorang laki-laki sempurna dalam ilmu, terdidik dalam akhlak, berpegang pada agama, dihargai di antara orang-orang dan bisa bermanfaat bagi diri sendiri dan masyarakat. Oleh karena itu ia memasukkanmu dalam sekolah dan membiayai pendidikanmu. Saterusé inna walidayka setune wong tuwa loro sira iku yarhamanika melasi sapa walidayka ing sira rahmatan kelawan welas tamatan kang sempurna. Walidayka karena mengkono-mengkono yarhamanika ida marita nalikan loro sapa sira hazinan mongko susah sapa walidayka wong loro alika ing atase sira khuzran lan susah syadidan kang banget wa badala lan nyerahaken sapa wong loro juhdahuma ing kekuatane ing kesungguhane walidayka fi afiyatika ing dalem nuprih kewarasan sira. Wa ta'awalan donga sapa walidayka Allah lailan ing dalem wektu bengi wa naharan rino ang yu ajin ento nyepetaken sapa Allah sipi syifae lan warase sira wa muka halu tawi bu sira ku tasyaru melek sapa laila enten wengine pikir siati ka enten joko sira wa ya utawi iku tapkinang sapa pitumi ya kelawan ngetokake luwe ala ghazirati kang drotos syafaqatan krana melasya alaika ing atase sira wa abuka uti bapak sira yaitu ulaka ngundang sapa bapak laka krana sira atau bapak ing dokter wa yasalan tuku sapa abuka laka krana sira al adwiyata ing obat-obatan walai bal ora merdulane sapa abuka bi ikhrajid darahim lan ngetokaken pira-pira biaya atau dirham al-kasirati kang akeh min ajli sihati krana arahe sihat sira al-ghalibati kang larang Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya kedua orang tuamu sangat mengasihi kamu, oleh karena itu jika engkau sakit keduanya sangat sedih atas dirimu dan mencurahkan tenaga mereka bagi keselamatanmu. Keduanya berdoa kepada Allah siang dan malam agar engkau cepat sembuh. Ibumu tidak tidur semalaman untuk menjagamu. Ia menangis dengan air matanya yang deras karena kasihan kepadamu. Ayahmu memanggil dokter dan membeli obat-obatan untukmu. Ia tidaklah peduli mengeluarkan banyak uang demi kesehatanmu yang mahal. Bismillahirrahmanirrahim. Madza ing apa yajibu wajib apa ma alaika ing atase sira liwalidayka mare wong tuwa loro sira. Ayuhal waladu eling anak almahbu kang den demeni lakot araf ta kita menurut sira qadra mahabbati walidayka ing kira-kirane demeni wong tuwa loro sira laka maring sira. Wama lan barang koma kang jumenengi sapa walidayka bi kelan wa bisa beli tarbiyatika ing dalem dedalan ngrumat sira. Fayajibu mongko wajib alaika ing atase sira bang tuku bilen bandingi sapa sira ngimbangi hadal isana ing kilah kebagusan. Bil isani kelan kebagusan wa ang takumalan enten jumeneng sapa sira bi kulima kelan saben barang. Astati uka kuwasa sapa sira fi birhima ing dalem bagus wong loro. Wa ma'adzalikan salatane mengkono-mengkono takumu tasyhadu bakal bisa nakseni sapa sira al-fadl ing kautaman wal minnata lan kanugrahan lahum mare wong loro. Wa ta'tarifu lan ngakoni sapa sira anak ing sedaya sira iku makum ta ora bisa jumeneng sapa sira taman khalis sampurna. Bihukuki makalan hak-hak wong tuwa loro fa'mal mengko nglakoni sapa sira biadil nasai lan ilah pira-pira nasihat
Apa kewajibanmu terhadap ibu bapakmu? Wahai anak yang tercinta, engkau telah mengetahui kadar kecintaan ibu bapakmu terhadapmu, apa yang dilakukannya demi memeliharamu. Maka wajiblah engkau membalas kebaikan ini dengan kebaikan serta berbakti kepada keduanya. Walaupun begitu dapat engkau saksikan keutamaan dan jasa dari keduanya, engkau akui bahwa engkau tidak bisa memenuhi hak-hak mereka dengan sempurna, maka kerjakanlah nasihat-nasihat di bawah ini. Yang pertama, awal ang tuhibbahu ma yento demen sapa sore walidaika min somimi qalbi saking tuluse temelenge ati sira wa tahtarimahu malan mulyake sapa sore walidaika kaya tal ihtarami kelawan katoke mulyake wa tu'amilahu malan nyerawungi ngancani sira ing wong tuwa loro bikuli sing kelawan saben-saben suci yufar kang bisa mbungahake posek kuluba maing atine wong tuwa loro. Wa tahta jalan yen ton jaga sapa sira min aisen sangka endi-endine suci yukadiruhu kang bisa nyusahake budekake nyusahake apa mak ing walidaika. Watu sugiya lan nengklengaken sapa sira ilana soihi maring nasihat-nasihat wong tuloro. Watu badira lan yen to agake sapa sira ilamti sali awamiri maring anut pira perintah wong tuloro. Wa qadi hawaiji malan nekani pira-pira hajati wong tuloro wa tusofi malan salaman sapa sira wong tuloro kula sopan dalam saben-saben isu wa masalan sore wa tuqabilahu malan ngadepi sapa sira wong tuloro biwajin lawan rai biaba samen kang mesem wa tada'walan dongaake sapa sira lahu marang tuloro pitulul umur lan panjang umur fi khairan dalam kebagusan wa afilan kesehatan kewarasan wa bi husuli maqasidil lan hasile pira-pira maksude wong tuloro wa bayuji wa bi ayudziya malain to males sapa ento males ing wong tuloro muga-muga kelawan yen to males ing wong tuloro sapa Allah Gusti Allah khairul jaya ing bagus piwales ala husni tarbiyati ing krana olahe to ing atase baguse olahe ngromati wong tuloro. Engkau cintai kedua orang tuamu dan dari lubuk hatimu dan hormati mereka dengan penuh penghormatan. Engkau perlu lakukan mereka pula dengan segala sesuatu yang menggembirakan hatinya dan engkau hindarkan sesuatu apapun yang menyusahkan kedua orang tua. Segera engkau dengarkan nasihat kedua orang tua dan segera mematuhi perintah-perintahnya dan memenuhi kebutuhan-kebutuhannya. Engkau jabat tangan kedua-orangmu setiap pagi sore, menghadap mereka dengan wajah berseri serta doa mereka agar diberi panjang umur dalam kebaikan dan kesehatan dan tercapai cita-cita mereka. Engkau doakan agar Allah membalas kedua orang tuamu dengan sebaik-baik atas pemeliharaan mereka yang baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yang ta'lama yen to ngawuri sapa sira annabaka walidayka setune isih tetep eta urip wong tuwa iku nikmatun dadi nikmat laka kedue sira minallah sing Allah adimatun kang agung wa barokatan lan barokah alaika ing atas sira rahmatun rahmat tatamatu kang bisa seneng sapa sira bin nadzari kelawan ningali ilahi marang wong tuwa loro. Wa fi dzalika lan iku ing dalem mengkono-mengkono nazar ningali sawapun tawi ganjaran adimun kang agung kama fil hadis mamin rajulin ora ana saking wong lanang yang tukang ningali sapa rajul ila waji walidai maring warai wajahe wong tulurin rajul nazar rahmatin kelawan peningal kawelasan illa kata kejaba nulis sapa Allah biya kelawan nazar hujatan ing ganjaran makbulatan kang den trima mabrudan tur kang mabrur. Watu sofiha humalan salaman sopo sira wong loro kulaya men dalam saben dina watu syawiruhuma lan musawara sopo sira wong loro fi umur kan dalam pira-pira umur sira perkara sira watu dokhilulan nglebokake sopo sira asura ing kebungahan alih men wong loro wa taqdilan kane sopo sira hawaija ing pira-pira kebutuhane wong loro wa walan yen tundungake sopo sira wa uwani lan dungaken sapa walidai kala karena sira bikuli khairin kelawan saben-saben kebagusan fa ma'adzama mongko mendah apa jenenge
Mindahneo mangkapuh kesuci kang agung iku adoma ngagungake apa madin ni'ami ing ikhlas pira-pira kenikmatan wa mazalan mindahneo akeh ada sapa iki ganjaran fahakon mongko kelawan mesti layak arif ora weruh sapa waladu anak mablaga nikmati ing katoke nikmat biwujudi walidai kelan wujudi wong tuwa loro ila ida fakota makejaba nalikane wis ora ana to kasepen sapa anak ing wong tuwa loro fauna kamangka ing dalem kono panggonan fakotahuma pas ora ana wong tuwa yo khisu krasa sapa anak bil khosarati kelawan getun ala atimati kang banget wal khuzilan susah asyadi kang banget ala firaqi ma ing ngatasi mise wong tuwa loro. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau ketahui bahwa hidup ibu bapakmu merupakan kenikmatan besar dari Allah bagimu dan berkah serta rahmat bagimu yang kau nikmati dengan memandang kepada mereka. Dalam hal ini terdapat padanya pahala yang besar. Dalam hadis dikatakan, tidaklah seorang melihat kepada wajah kedua orang tuanya dengan pandangan kasih sayang, melainkan Allah menetapkan baginya akibat pandang itu adalah hujjatan ing haji yang makbul kang den terima tuh hujjatan ing haji dari Allah menang haji yang diterima dan makbul. Hendaklah engkau jabatan mereka setiap hari dan engkau bermusyawarah dengan mereka tentang urusan-urusanmu. Engkau masukkan kegembiraan pada mereka dan engkau penuhi kebutuhan mereka. Mereka mendoakanmu dengan segala kebaikan. Betapa besarnya kenikmatan-kenikmatan ini dan betapa banyaknya pahala ini. Seorang anak tidak mengetahui besarnya kenikmatan yang sebenarnya atas keberadaan ibu bapaknya, kecuali jika ia kehilangan mereka. Pada waktu itu ia merasakan kerugian yang besar dan kesedihan yang sangat atas perpisahannya dengan mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, antas ta'mala yen to nglakoni sapa sira ataba ing atam mau masratan wong tuwa loro fi kulli waqtin dalam saben-saben wektu. Fala tastadbiru mongko aja ngungkuri sapa sira wong tuwa loro. Wala tad'u humalan aja ngundang sapa sira. Wala tad'u huma ing wong tuwa loro bismi kelawan jenenge wong tuwa loro. Wala tatahal aja ora kena guyu sapa sira bi hadrati ngarep wong tuwa loro bi gorimo dalam panggon fi muiri moti to ing dalam sakne panggonan guyu. Au bisa ten utawa kelawan swara saditin kang banget wala tangduran ora kena ningali sapa sira ilahi wong tuwa loro bi ainin kelawan mripat hati kang menteleng. Wala yang tibalan itu ora kena ngorohi sapa sira alimat wong tuwa loro au tashtimahu mau utawa misui sapa sira wong loro. Aw tatakalam utawa kuman sapa sira mau serta wong tuwa loro bi kalamin kelawan omongan kopi kang ala. Aw tarfa utawa bantaraken sapa sira sauta ing swara sira fakos ing den sak dhuwure swara wong tuwa loro. Wallahu ta'ala wa qada rabbuka wa qadalan wis mutus sapa rabbuka pengen sira. Allah ta'budu ento ora nyembah sapa sira illa ayya kejaba ing Allah wa bil walidain kelan wong tuwa loro isanan hale gawe bagus imma yablughonna lamun wis tumeka temenan ing dalam sadene sira alkibar ing tuwa ing pangetuan ing tuwa apa sapa hadu masalah sini wong tuwa loro au kila moto salah sini wong tuwa loro fala takul mangko aja ngucap sapa sira wong tuwa loro ufin ing uf hus wala tanhar aja nyentak sapa sira ing tuwa loro wa kulan ngucap sira marang tuwa loro kaulan ing ucapan kaliman kang mulya wa khwit lan ngrendah sira lah marang tuwa loro jahatul kelawan kaya suwi ing suwi kaasoran minarahmati saking kawelasan wa kulan ngucap sira rabbi ghfir rabbi do kula irham mugi melasi tuan huma ing wong tuwa loro kamaro bane koyo oleh melasi sapa wong tuwa ing kula sagiran ing dalem wektu cilik. Hendaklah engkau bersikap sopan terhadap mereka dan setiap waktu, maka janganlah membelakangi mereka seraya memanggil namanya. Jangan tertawa di hadapannya tanpa keperluan atau bersuara keras. Jangan engkau memandang mereka dengan pandangan yang tajam. Jangan berdosa terhadap mereka atau memaki mereka atau berbicara dengan perkataan yang buruk ataupun mengeraskan suara di atas suara mereka.
Allah berfirman, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya berlanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan hus, dan janganlah kamu membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan, dan ucaplah, wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya sebagaimana mereka kedua telah mendidik aku sewaktu kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Akhris usaha sapa sira. Ikhris usaha sapa sira tamakhan langgeng ala ridho walidek ngatasi nuprih ridho wong tuwa loro sira bi angtas ta kelawan to nemen-nemen sapa sira fi mutalaati tudusu ing dalem mutalaah pelajaran sira wa tadhabalen to budal sapa sira kula yaum ing dalem saben-saben dina ilal madrasati mari madrasah. Waktu hafidhali nongorksa sapa sira ala kutub dengan tasih pira kitab sira wa malah bisalam berupakan sira wa jami'at wa kana sakabehane pira-pira sira. Waktu roti balan yen to ngatur sapa sira ing adawat sateruse. Vimonti ing dalem panggonane adawat wala tu ghayira lan yen to ora ngowake sapa sira ngowahi sira autudo itu niake sapa sira saen ing suci minasung adawat wa ta'mala yen to nyambut gawe sapa sira fil manzil ing dalem omah. Wa khajilan ana jaban omah kula sing dalam saben suci wa ta'ala nyambut gawe nglakoni yufarihu kang bisa mbungahake apa saeng wong loro wala tu'dilan aja nglarakaken sapa sira ahadane wong suci min ikhwatika sangka pira-pira dulur lanang sira wa akhwat lan pira-pira dulur wadon sira awil akhtan utawa pira pembantu wala tatakhoso malan aja permusuhan sapa sira ma'abnai ijirun kasartane pira-pira anake tangga sira au jumal utawa pira-pira kanca sira fil madrasah ing dalem madrasah. Berusaha selalu untuk memperoleh ridho ibu bapakmu dengan bersungguh-sungguh dalam mempelajari pelajaran-pelajaranmu dan pergi setiap hari ke sekolah. Memelihara buku, pakaian serta seluruh alatmu, hendaklah engkau mengaturnya pada tempatnya masing-masing dan tidak merusakkan atau menghilangkan sesuatu pun darinya. Hendaklah engkau berkerjakan segala sesuatu yang menggembirakan mereka di dalam dan di luar rumah. Janganlah engkau mengganggu salah seorang dari saudaramu atas atau pelayan, dan jangan pula bertengkar dengan anak-anak tetangga atau teman-teman di sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza talabta nalikane nupri sapa sira min walideka sange wong tuwa loro sira saen ing suci-wici. Fala tatluhu mongko aja nupri sapa sira ing sae amaman nasin dalem ngarepe menungsa. Wa idza lam yu'tiya kala nalikane ora awes sapa wong tulur ing sira matlubaka ing penupri sira faskut mongko meneng sapa sira li ana makrona sakten wong tulur iku arafu luwih ngerti bima solih kelawan kemaslahatan sira. Wahdaran watiya sira angtak bantu muring sapa sira fatu hammima mongko sebab susah sapa sira auto api sautawa besengut sapa sira wajah kambang besengutake wajah-wajah sira wa ida jalasa lantat kali lungguh sapa sira amama huma ing dalem ngarep wong turu fasin mongko bagusake sapa sira haya ata julusa ing tingkae julus sira ing tingkae lungguh sira. Wala tadolan aja nyelahaken sapa sira rijlan ing sikil siji ala rijling atase sikil kang weneh. Wala tajlis lan aja lungguh sapa sira wa huma hal utawi wong tulur iku kok imani hal wong kang ngadeg. Wala tamsilan aja mlaku sapa sira. Wa mahal wong loro iku wara kampung buri sira wa ida ta'akala nalikane ngundang sapa wong tulur ing sira. Wa idza ta'aqlana ling undang sira sapa ahadu masalah sijine wong tulur fa asri mongko nyepetno to gancangno sapa sira age-age sira ila ijabati maring nyembadani undangane. Wala tatabat lan aja telitur sapa sira au tataso mam utawa etok-etok ora krungu sira dan budhek ya au tas utawa bosen sapa sira minti krori dawati saking bola balune undangan.
Wa dalam wedi sapa sira gotal hati kelawan kata kuwedi angta supaya to misui sapa sira apa akatin ing bapake wong suci wa mau to ibuke wong suci li alaya supaya ora misui sapa ahad mau walidake ing loro sira fatakuna mengko sababe ana sapa sira angta sira iku asbab dadi sebab fi dalika dalam kono misui wong tuamu wa fil hadisi minal kabari kusna sing dosa gedhe syatmur rajul tai oleh misui wong walidake wong tuane rajul kalau padha matur sahabat ya Rasulullah do Kanjeng Nabi wa hal yastimu ana ta ya bisa misui ana ta ya misui sapa rajul wong lanang walidake wong tuane rajul kala Nabi naam ya iso ya supu misui sapa rajul apa rajul ing bapake rajul wong meneh bae sumko misui sapa rajul liya apa ing bapake rajul sing misui awal mau wae sebulan misui sapa rajul awal ing ibuke rajul sani ya sumko misui sapa rajul sani ing ibuke rajul awal. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila engkau meminta sesuatu dari ibu bapakmu maka janganlah memintanya di hadapan orang banyak. Apabila kedua orang tua tidak memberikan apa yang engkau minta maka diamlah karena mereka lebih tahu tentang mana maslahat atau kebaikan. Waspada jangan sampai engkau marah dan menggerutu serta bermuka cemberut. Apabila engkau duduk dengan mereka maka duduklah dengan cara yang baik. Jangan meletakkan kaki di atas kaki, menyilangkan kaki, jangan menimpakan kakinya. Jangan duduk di saat mereka berdiri dan jangan pula berjalan di depan mereka. Apabila salah seorang dari mereka memanggilmu maka segeralah menjawab. Janganlah berlambat-lambat atau berpura-pura tidak mendengar atau mencemu karena panggilan yang berulang-ulang. Waspada jangan sangat agar engkau tidak memaki ayah seseorang atau ibunya, agar ia tidak memaki ibu bapakmu oleh karena. Dalam hadis termasuk dosa besar adalah orang yang memaki ibu bapaknya. Orang-orang berkata, ya Rasulullah, apakah ada orang memaki ibu bapaknya? Belum jawab, ya ada. Jika ia memaki ayah seseorang, ayah orang lain, lalu orang lain itu memaki ayahnya. Dan jika ia memaki ibu orang lain itu, lalu orang lain itu memaki ibunya. Bismillahirrahmanirrahim. Ida kabirta tatkala wis gedhe sapa sira wabda dalan ngawiti sapa sira tastagilu hale nyambut gawe sapa sira fa alaika mongko natapuna sapa sira bi musaadati walidaya kelawan bantu wong tuwa loro sira wabdulan nyerahake sapa sira fa ing dalem musaadah kaya tasito atika kelawan katoke kekuatan sira. Wa talan nemen-nemen sapa sira bibiruma kelawan bagusi ibu sira aksara kelawan akeh min aplikatine monggo bapak sira li anak karena satene ibu iku adam luwih agung apane sapa katang welase wasatun luwih banget binu saking tinwasange bapak apane taben kangelane fitar biyate kae dalem ngrumat sira. Wajalan sowan sapa rajulun wong lanang ila Nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul ya Rasulullah do Rasulullah man utawi sinten iku hakun nasi luweh hak-hake menungso bi husni sahabati kelawan bagusi kekacan kula sing dadi tak kancane sing paling bagus tak kancani hak manusia sing paling apik tak kancani kolan dawuh Nabi ka ibu sira kola matur rajul sumanuli sinten kola jawab Nabi ka ibu sira kola matur rajul maneh sumanuli sinten Nabi kola ngendika Nabi ka ibu sira kola rajul sumanuli sinten Nabi kola abu ka bapak sira. Wa idza matalan ala kalimati sapa khatul walidaini salah siji wong tuwa loro akeh lau matawa karo-karone walidain wajib mongko wajib ala walid ing atase anak apa ya birro mayen to bagus sapa alat ing wong loro beda glantungake wal istighfar nyuwun ngapura wa sedekah lan gawe sedekah anha saking dadi gantine wong loro wa fil hadis salah nyuwun pirsa sapa rajulun wong lanang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Fakola mongko matur sapa Rasul ya Rasulullah hal baka apa tesi tetep alai kate sira mimpiri apa iki saking bagus wong tulur ingsun apa sen siji-wiji abirruhuma kang bisa bagusi sapa ingsun ing wong tulur bi kelawan sek badhe wafati ing dalam sase wafate wong tulur kala dawu sapa Rasulullah nami iso asulatu yaiku ndongaake alai mengates wong tulur wal istighfar lan nyuwunake ngapura lahum mari wong tuloro wa ing fadhu ahdi marang lestareake janji wong tuloro ikramu sadiqi malan mulyake kancane wong tuwa loro wasilaturrahim lan nyambung sanak alati kang latus kang ora bisa den tepung apa silaturahim ila bimaka jawalan wong tuloro. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila engkau sudah besar dan mulai bekerja, maka engkau harus membantu kedua orang tuamu. Berilah nafkah menurut kemampuanmu dan berbaktilah kepada ibumu lebih banyak daripada ayahmu, karena ia lebih sayang kepadamu dan lebih banyak payahnya dalam memeliharamu. Datanglah seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad SAW berkata, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling patut mendapat perlakuan baik dariku? Beliau menjawab, ibumu. Orang itu berkata, kemudian siapa Nabi? Beliau menjawab, ibumu. Orang itu berkata lagi, kemudian siapa? Beliau menjawab, ibumu. Orang itu berkata lagi, kemudian siapa Nabi? Beliau Nabi menjawab, ayahmu. Apabila salah seorang dari mereka atau kedua-duanya meninggal dunia, maka anak pun wajib berbakti kepada mereka dengan berdoa dan memohonkan ampun serta bersedekah untuk kedua orang tua. Dalam hadis, ya Rasulullah, apakah saya masih bisa berbakti kepada ibu bapakku sesudah mereka wafat? Beliau menjawab, ya, mensolatkan jenazahnya atau mendoakan, memohonkan ampun bagi keduanya, melaksanakan wasiat ke mereka dan menghormati teman mereka serta menyambung hubungan keluarga yang hanya bisa disambung melalui mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Ida kunta tatkalane jumeneng sapa sira bibir walidayk lan bagus wong tulur sira terutama kamar kole sapa sira ridho ing ridhone Allah taala wa sawab lan pira-pira ganjarane Allah al-azim kang agung wa bil hadis ridallahu utawi ridhone Allah iku fi ridhol walidain dan ridho wong tulur wa suhtullah ta'i bendune Allah iku fi suhtil walidain lan bendune wong tulur wa bil hadisi al-akhir lan liya bir walidain uti bagus wong loro iku afdal utama minas sholati tinimbang salat wa sedekah sedekah wa samilan poso wal haji lan haji wal umrah wal jihad perang fisabilillah dalam meluhurkan agama Allah wa sabaya biru kan bisa bakal bagus sing sira sapa Allah duka pira-pira asyira fil mustang dalam zaman kang bakal teko kama fil hadis birruk akeh bagus sira apa kira bapak atau wong tua sira kabeh tabarrokum mongko bakal bagusikum ing sira kabeh sapa abang pira anak sira kabeh wa ama uqul walidaini anapun taiwe wani-wani wong teloro iku famin akbari dunubi mongko saking gedene pira-pira dosa kala Nabi sallallahu alaihi wasallam akbarul kabir telep gede-gedene pira-pira dosa iku al-isyraku musyrik billahi wa aqul walidain lan durakane wong tuloro wa kula ngendika sapa Nabi aidan khalimana iyakum biya sapa sira wa aqul walidain ing mani-wani to durakane wong tuloro fa inari baha wa inari hajane mongko satene gondone swarga iku jatuh bisa ditemu mim masiratil alfi amin saking pelakon 1000 tahun wallah demi Allah laya cite ora bisa nemu ing gondone swarga sapa akun wong kang wani-wani walaqati urahim lan wong kang ora bisa ngambu gondone swarga sapa qati urahim kang mekot sanarakat wa qala aidan wa kan sapa nabene halemane mal'unun ikutin laknati man utawi wong ako mal'un ikutin laknati ini dan ane sapa menung ako kang wani-wani sapa walide wong tuwa loro. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila engkau berbakti kepada kedua orang tuamu maka engkau mendapat ridha Allah dan pahalanya yang besar. Dalam hadis ridha Allah diperoleh karena ridha kedua orang tua, murka Allah diperoleh karena murka kedua orang tua.
Dalam hadis, berbakti kepada orang tua lebih utama daripada sholat sunnah, sedekah, puasa, haji, umroh, dan jihad di jalan Allah. Dan anak-anakmu akan berbakti kepadamu di masa mendatang, sebagaimana dikatakan dalam hadis, berbaktilah kepada ayahmu, tentu anakmu akan berbakti kepadamu. Adapun durhaka pada kedua orang tua adalah termasuk dosa-dosa terbesar. Nabi bersabda, dosa terbesar adalah mempersekutukan Allah dan durhaka pada kedua orang tua. Nabi bersabda pula, janganlah kamu durhaka kepada kedua orang tua, karena bau surga itu tercium dari jarak 1000 tahun. Demi Allah, seorang yang durhaka maupun yang memutuskan hubungan kekeluargaan tidaklah merasakannya. Nabi bersabda, terkutuklah bagi siapa yang mendurhakai kedua orang tuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza khasalat lan ing dalam nalika hasil mingka sangkon sira apa zallatun kepleset kesalahan nahwa walidu ing upamane wong tuwa loro sira. Bismillahirrahmanirrahim. Apa zallatun kepleset kesalahan nahwa umpamane wong tuwa loro sira fabadir mongko age-age sira bitalabil kelawan nubri pangapura min mesti wong tuwa loro mazala ing dalam selagine sik tetep sapa wong tuwa iku fi qaidil haid ing dalem bojone iku keadaan sing urip wa ahid lan janji sapa sira nafsa awat sira ala Allah taat itu orang balane sapa sira ilmu Islam ring sepadane zilah kesalahan fa inna uqubatal uqum satune siksane duraka marang wong tuwa iku muajalun den cepetaken den rikataken den cepetaken bidene dunya lasia menapa maneh ba'da wafatil walidaini enten mese wafatil wong tuwa. Wa fil hadis kullu dunubi tasakabane pira-pira dosa iku ya akhiru ngakhiraken sapa Allah minha sangka dunub ma ing barang saakang kersa sapa Allah. Ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamah ila uqul walidaini kejaba duraka wong tuwa loro fa inna Allah mongko saten Allah ku ajilun iki sapa Allah ing dunub ing siksa li soe pemaring wong duweni hukuk rupane dosa wali wong tuwa fil hayati dalem urip dengan intunya qoblal mati dalam sadurunge mati. Wajalan teka sapa rajulun ana ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatlubu halal nupri sapa rajul kang nupri sapa rajul al bai'ata ing bai'ah ala hijrah ing atas hijrah bai'at ing atas hijrah. Wakolana ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Wakolalan ngucap sapa rajul majidu ka ora teka sapa ing panjenengan hatta kados singgo nangisaken ingsun walidae wong tuwa loro ingsun. Wakola Nabi irji bala sira ilahi mamari wong tuwa loro fa'adhik mongkon guyokno sira wong tuwa loro kama abukai tahuma kaya oleh nangisaken sapa sira ing wong tuwa loro. Apabila engkau melakukan kesalahan terhadap kedua orang tuamu, maka segeralah meminta maaf kepada mereka selama mereka masih hidup. Berjanjilah kepada dirimu untuk tidak mengulangi lagi kesalahan seperti itu, karena hukuman orang yang durhaka itu disegerakan di dunia, terutama setelah wafat kedua orang tua. Dalam hadis, semua dosa ditangguhkan Allah hukumannya sekehendaknya hingga hari kiamat, kecuali durhaka kepada kedua orang tua, karena Allah menyegerakan bagi pelakunya di masa hidup sebelum matinya. Datanglah seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad SAW seraya meminta baiat untuk hijrah. Ia berkata, aku tidak datang kepadamu kanjeng Nabi sebelum membuat kedua orang tuaku menangis. Maka Nabi bersabda, kembalilah kepada mereka dan berbuatlah mereka tertawa, dan buatlah mereka tertawa sebagaimana engkau telah membuat mereka menangis. Bismillahirrahmanirrahim. La sya'ura ana suwiji iku asarul luwe bungake apa syai lil walidaini mare wong tuwa min ayyaro yatine mento ningali sapa wong tuwa loro walatu ing anake wong tuwa loro qurrata ain ing nyenengake mripat. Nah baron tur kang bagusi tur kang bagus matian tur kang taat. Adiban tur kang duweni tata krama najiban tur pinter fasid mongko nemen-nemen ana sapa sira takono yen ta ana sapa sira kadal kaya dene mengkono-mengkono qurrata ain. Watlub lan nubra sapa sira minum masih wonten ratu ain donga
hatta tabluga sehingga tumeka sapa sira guyatal amal ka ing katoke pengangan-angan sira. Wabil hadis tu al walid utai dungane wong tuwa liwaladi maring anake walid iku atuwa nabi kudune nabi li umat maring umate. Tiada sesuatu yang lebih menggembirakan kedua orang tua daripada melihat anak yang menyenangkan hati mereka, berbakti, taat, sopan dan cerdas. Maka berusahalah engkau akan menjadi demikian. Mintalah doa dari mereka hingga tercapai cita-citamu. Dalam hadis doa ayah bagi anak seperti doa nabi bagi umat.